Patih Macan Kuning. Sampang Medu. Patih saking Kadipaten kang Sampang Medu. Rahayu panjenengan rawuh wonten ing tapel wates Bintara Demak. Pangestu panjenengan kalis ing Sambikala. Namung boten katalumpen sungkem kula ingkang kunjuk. Ya tak tampa pangestuku wae tanpa nono Macan. Nggih. Kok ngirip pirang-pirang bergodo prajurit nganti tumapak ana ing Bintara Demak. Ngemu wigati apa Macan? Estunipun kula pinangka pandherek. Panjenenganipun Kanjeng Adipati Pamekasan. Raden Pamekas. Nggih. Ing ujug badhe sowan wonten ing Kasultanan Mak Demak Bintara. Saperlu badhe nyuwun layang pikukuh Badhe minggah wonten ing Kadipaten Sampang. Nggih, nyuwun layang pikukuh kalih Kanjeng Sultan Trenggono. kados ngaten. Macan Kuning Pripun? nyuwun sewu sadurunge ya. Mergo apa? Aku kadhawuhan Kanjeng Sultan Trenggono kang supaya sapa wae kang arep munggah ana ing Pendhapa Agung Bintara Demak dina iki ora dikeparengake jalaran. Kanjeng Sultan Trenggono lagi netepi wajib. Lah, nak sampeyan kepengin kepanggih karo Sultan Trenggono, mengko yen to wis jangkep 40 dina tak unggahke ana ing Pendhapa. Supados ngrantos kawandasa dinten Mesanggerah rumiyin wonten ing Bintara Demak. Sampang dumugi Demak menika tebih. Kajawi menika sinten Kanjeng Adipati Pamekasan. Menika taksih kalebet putra pulunanipun piyambak kalian Kanjeng Sultan Trenggono. Ewa semanten kenging menapa kok boten dipun keparengaken minggah ing Kasultanan Demak Bintara. Nyuwun sewu Macan Kuning, ora kok ateges. Ora dikeparengno munggah ana ing Pendhapa kuwi ora. Rantinen nganti 40 dina sawetara Raden Pamekas dalah sampeyan kakek. Wah, kedangon sanggah wonten ing Bintara Demak. Ayen supados ngranti kawandasa dinten niku kesuwen tumrap kula. Bareng boten pareng kula badhe meksa lumebet wonten ing Kasultanan Macan Kuning, slirahmu kuwi uga wong Islam. Nggih. Inna woha ma'asobirin. Wong sabar kuwi kinasih Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nek slirahmu arep meksa ateges bakal mengkang pranatan ana ing Bintara Demak, aku wis ngerti. Kowe ngirip pirang-pirang bergodo prajurit mergo kowe kepengin gawe geger ana ing Bintara Demak. Yen ta ora selak batemu. Monggo yen panjenengan mastani ingkang kados kabeh. Ning telane niat kula mboten gadah niat badhe ngrisak ing Kasultanan Demak. Ning wondene yen panjenengan dados pepalang kula, monggo temtokaken ing Macan Kuning, aku minangka warangka ning Bintara Demak Patih Wonosalam wajib nentremake Bintara Demak. Yen kowe ora kena tak ripih kapeksa dina iki. Yeah.
ingkar kacir Pelayu salang tunjang keparat murang tata sesumbarmu geging arisi nyata sira prawira Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wa mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain amma. Prameswari Sikados pundi Kanjeng? ana rawe Rama Sunan Kalijaga. Rama Sunan Kudus Jafar Sudit sarta Kakang Patih. Sliramu tak keparengake midhanget lamun ana kosok dumpul ning nggonku matur kepareng sira beneran. Oh ngaten iki istanaken jamu Kanjeng. Rama Sunan Kali Sultan paring dawuh winantu ing Karahayu. entuk pamuji dalem sowan ora kurang sawiji apa mung wae bektine wong tuwa katur. Dawah kosok pangsur sungkem kula katur Rama Sunan. Ya, katampa minangka jimat. Iki Rama Jafar Sudip Wilujeng Rahayu Rawu. Kanjeng Sultan Trenggana pikantuk pangestu panjenengan lan rahmating Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sowan kula ing Pendopo Agung Demak Bintara Injih. kalis ing Rubida Widada lir ing Sambikala. Bekti kula katur.
sanget anggen kula nampi mangke wangsul kula wonten ing panti udus badhe kula biawaraken sedaya santri wonten ing Kudus boten kalebyan netepi wajib salam taklim kula mugi dipun tampi Kanjeng Sultan. Pinampi mugi mimbuhi kekuatan anggen kula ngesuwi dhateng sedaya para tamu ing Bintara. Amin, amin. Sekecak Ngestoaken dawuh Rama Sunan Kali darasan penyanipun Rama Jakpar Sodik Sultan paring dawuh. karana menika wonten rawuhipun Kakang Patih ingkang rumuhun nate kula utus ingkang supados mrepeki rawuhipun Pulungan tumuli kapurih kasekecakaken lan midhanget aturipun Kyai Wonosalam. Ngestokake. Kakang Wonosalam. Kanjeng Sultan Trenggono. Pawartane kepiye rika handika tak utus supaya mrepeki Pulunan saka ing Sampang. Saderengipun kula matur sungkem pangabekten kula kunjuk ngersa dalem Kanjeng Sultan. Tinampi dawah sami-sami Kakang Wonosalam. Sakawit nampi dawuh panjenengan dalem Kanjeng Sultan Trenggono. Iya, Ingkang supados mrepeki anak kapulunan panjenengan saking Sampang Negara Raden Pamekasan. Wonten ing tengahing tapel wates Bintang. Raden Pamekas kula ripih ingkang supados mesanggrah langkung rumiyin wonten ing Bintang. Piyambakipun malah boten kersa jalaran sakawit panjenengan nambe netepi wajib rikala semanten macan kuning minangka pendherekipun Raden Pamekas merong kampuh namun boten saged kula emoten dados derjah nganti dadi pasulayah nggih. Sabanjure Sampang dalah Bintara macam lan emanipun sedaya prajurit minggahipun senopati dalah kula piyambak kasuran. banjur apa sing dikarepake Pamekasan dalasan macan kuning kok nganti dheweke merangi Bintara Demak Ingkang dados penggalian kula piyambakipun kepengin kepanggih Kanjeng Sultan Trenggono. Duka ingkang badhe dipun kekajengaken kula nginggih nanging piyambakipun meksa kepengin kepanggih kalih panjenengan. iya tak tampa sekecake Rama Sunan Kali Sultan paring dawuh. Pulunan kula Pamekasan dalasan macan kuning ingkang raja wani dhateng Bintara Demak menapa perkawis kekancingan menapa ning kasunyatanipun ngantos dadosaken pasulayah kula nyuwun pitedah lan pepadang Ya. Kepareng matur yen ana tumpang suh nggonku matur kersa Kanjeng Sultan paring pangapunten. inggih Mbok menawa wana sambungane kelawan layang kekancingan utawa partisara inggih ana ing Kadipaten Sampang Madura. Jalaran wiwit saksedaning Keng Raka Langgar Singgih sawetara Keng Marneni kuwi ingkang putra Pulunan Raden Pamekasan. Yen slira dalem isih kemutan mbok menawa nganti dina iki layang pikukuh minangka sah nggone dadi hadipati ing Sampang durung panjenengan pasrahake. inggih Mula kanthi kuwi ing kene aku pribadi ora ngluputake marang Pamekasan, ya ora ngluputake marang Slira Dalem. Slira Dalem salah sawijining pangarsa.
Wenang murba ora menang. Mas esok kosok baline yen Pamekasan arep nyuwun Partisara kuwi uga ake. Nanging carane ora kaya ngono. Ewa semono nganti ana kedadian kaya ngene, prayogane. Ayo bareng-bareng dirembuk kabeh para kulawarga ning Bintara Demak. Anggepen iki minangka pacoban dalem. Jarene wong Islam yen durung nate nampa pacoban saka ngarsa dalem Allah kuwi durung diwestani iman. Prayogane ayo dirembuk bareng-bareng gandeng Pamekasan kisih Wedrah utawa kulawarga ana ing Bintara Demak aja nganti ana padha dredah lan memungsuhan mengko tundhone mawa pangorbanan. Ajenge manah kula mila pancen kados mekaten jalanan Partisara katuraken kedah mawi upacara pikukuh luhur. Nah, namun mbok menawi menggah Rama Sunan Jakfar Sudin wonten pamanggih kados pundi saenipun ing babagan menika. Nggih. Kanjeng Sultan Trenggana, nggih. Kula menika kalebet saka guru Waliullah ing Demak Bintara. Inggih. Manut aturing Ki Lurah Patih Wonosalam yen to Raden Pamekasan wani teka ning Demak Bintara nggawa sagunging para prajurit malah ndadosaken perang. Lah niki lho. Mungguing pemanggih kula Raden Pamekasan sampun mboten ngajeni ndika. Raden Pamekasan kula ibarataken geni sakelik mungguing rapak ketingale alit nanging meneh sampun ngobong dadosaken bebayani sanget. Prayogane Pamekasan kedah dipun perangi menawi Demak kirang senopati, kirang prajurit kula badhe wangsul teng Kudus, badhe kula gebiaken sedaya siswa santri teng Kudus merangi Pamekasan. Dasar kula napa? Pamekasan kula anggep mungsuh. Menawi wonten siswa teng Kudus, prajurit Demak merangi Pamekasan menika perang fisabilillah. Menawi pejah wonten ing palagan saged dipun wastani mati syahid. Kamangka dawuh Rasulullah sapa sing perang matine mati syahid mlebu swarga. Niku dasar kula. kepareng tak mangsuli atur Sunan Kudus. Ah. Gus, Lah pun, kira-kira leh mung ngomong wis mbok pikir. lho sampun ah. Mergo ngene, omong sak omong kudu dipikir. Mergo ana dawuh salamatul insan fi kifdilisan. Selamate menungso kabeh iki saka tembunge, saka lisane. Mula ora jeneng langka, saka mangsa ana murid wani karo gurune. Iki nek gurune nak omong delonyar-delonyor, iki wajib diwaneni murid. Saka mangsa ana pemimpin diwaneni rakyate. Iki mergo pemimpin nak omong sing sak karepe dhewe. Lho, lah santri Kudus arep mbok giring mbok kon merangi Pamekasan. Jare jihad fi sabilillah. Cetha. Umpama mati mlebu swarga. Ah, mati syahid. Swargane sapa? Lho, sugih Allah Subhanahu wa taala. Coba ya. Nipun. Sing diarani jihad fi sabilillah. Kuwi kena diarani jihadun akbar. Kuwi perang sing paling gedhe. Iku ora mergo mungsuh menungso karo menungso. Mungsuhe iki atine dhewe. Yen ora bisa ngendhaleni atine dhewe, durung kena diarani jihad fi sabilillah, jihadun akbar. Lan meneh. Umpama santri-santri Kudus kae merang wong-wong
Sampang Madura Pamekasan. Madura ki ya Islam. Kudus ya wong muslim. Lah wong Islam karo Islam perang kok diarani jihad iki kepiye? Monggo dawuh dalem Allah Taala. Keng sinrat ana surat Ali Imran ayat 103 ngendikake. Bismillahirrahmanirrahim. Waqtasimu bihablillahi jami'a wala tafarraq. Padha-padha jamaah lho. Kudu bisa gondelan marang kendalining Allah utawa dawing Allah. Aja nganti padha memungsuhan bentak sirah. Mengko tundone ten pinaten. Mula kandi kuwi. Lho kaya ngene kok kepen mlebu swarga iki swargane Mbah piye? Ayo dalane teko swarga ora ngerti. Ora ngerti ah. Lah kok iso? Wong Sunan kok ora roh dalan swarga piye? Coba. Kowe arep mlebu swarga iki kuncine apa? Alah yo. Nek takon kok sing angel-angel, nek kok gempange ra umum. Dalan swarga kuwi munggo wong Islam ngibadah salat 5 wektu. Lah kuwi Rak saranane. Nanging kowe durung ngerti kuncine. Mergo ana dawuh latat hulul janata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Ora bakal mlebu swarga sira yen ora dadi wong iman. Lah sing kena diarani iman sing kepiye? Sing gelem rukun karo kancane. Lho karo kancane ora gelem rukun kok iso diarani iman arep mlebu swarga, swargane Mbah piye? Mula kandi kuwi yen dirampungi kanthi cara perang, mengko tundone ora bakal ana kerampungan, malah tundan turutan. Nah, prayogane Sultan inggih kersa slira dalem nglumpukake kabeh para wedrah. Merga wedrah ing Bintara Demak kuwi ora sethithik wilangane. Mengko siji mbaka siji ditantu, apike perkara iki dirampungi kanthi cara damen utawa keluarga apa kanthi cara perang. Ngaten. Lho, matur terus. Cocok. Nah, Cakang ngono salam. Sabda dalem Kanjeng Utusan marang prajurit supaya nimbali wedrah-wedrah ngabiyantara ning Kados pangapunten. Prajurit. Ana wedrah-wedrah Bintara Demak. wis ora dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum. Nah iki bocahe teko. Waalaikumsalam. Lho parek ah. Bocahe teko. Bocah kok sementen iku. Karet ben Paring dawuh. panuwun Dawuh padha slamet nggone ira ngabiyantara. pangestunan dalem anggen kula sowan kalis ing sakara-kara. Namung salam taklim kula katur. Tinampa pangestune Rama kebat sira tamu. Sanget ing pamundi mugi ndadosaken teguh kayuanan kula. Den sekecake. Wis tak aku dawuh. Iya, Wonten ala setunggal menapa namung calon kula. pangestune Rama tampa Sanget anggen kula mugi ndadosaken teguh kayuanan kula. disekecake. Wis tak dawuh. Nak Mas Penangsan Paman Sultan paring dawuh rahayu suwan. pikantuk berkah saha pangestunipun Paman Sultan. Sowan kula kalis ing sakara-kara. Iya. Namung sugeng kula mugi kunjuk. Pangestune paman Tampanono. Sanget anggen karo lambi ndadosaken jejimat. Sliramu sakatrine tinimbalan ngabiyantara merga saka ngersa dalem Rama Sunan Kalijaga dalasan Rama Sunan Jakparsuding Sunan Kudus. Kang isine lamuning sangat iki kadangmu pamekasan ing Sampang. Wani marang panguasane paman nggone ngesuwi Bintara Demak kang dheweke ngersakake partisara keprabon ing kadipaten enggal diaturake. Merga wis kadung ana dardah lan perang
Rama utawa paman ngersakake marang igo pertikeling kabeh para wedrah apike dianakake pedamen apa dianakake perang. Pedamen mungguh Rama Sunan Kalijaga, perang mungguh Rama Sunan Kudus. Lah monggo tak aturi siji-siji atur punika ngenani bab pamrayogining laku. Coba karebet Mari dawuh. iki prayogane dirampungi kanthi cara kulawarga apa kanthi cara perang. Redene Kang Mas Pamekasan tasih kalebet wedrah wonten ing Demak Bintara langkung prayogi kanthi sarana pedamen kemawon. Pawadanmu mergo isih kulawarga. Lah panuwun piye? Menawi saking pemanggih kula Rama Sunan ngangge sarana pedamen kemawon. Jangan menapa Pamekasan menika tasih keluarga nggih wedrah wonten Bintara Demak. Isih sedulur. Nggih. Lah penangsang piye? Menawi kula kagem cara perang. Kanthi cara perangi pawadane. Pawadanipun Kang Mas Pamekasan senajan wedrah ing Demak nanging sampun wonten merangi wekdal ing Demak Bintara. Ngono ya kena. Nanging wedrah Demak ki ora sithik. Mula diitung suarane sing akeh nganggo cara bedamen wong pira, sing akeh nganggo cara perang wong pira. Mengko sing dadi sing swara akeh. Ngaten. Ya. Iki sing setuju kanthi cara bedamen, tangane dugake. 1 2 3. Wes, ora hitungan. Sing setuju nganggo cara perang. Happy. Ora ana ngacung kok tangan loro sikil barang melu ngacung. Lah ngene akeh, Dek. Siji. Lah kok mok loro tok. Lah iki kok ngarep kok coba nang kabeh. Ora ana. Ono. Mula kanthi kuwi mergo sing setuju diperangi mok Sunan Kudus karo murite. Iki yo nganggo cara pedamen. Menawi ngaten dawuhipun Sultan ing Bintara Demak jumbuh kalian pilihan hanemtokaken ngadepi Pamekasan kanthi sarana pedamen. Salajengipun Rama Sunan Kali Kanjeng Sultan. karana wonten tule karebet panuwun dalasan Mas Haryo Penangsang ingkang kajibah dados senopati mrepeki kadangipun mawi margi pedamen. Karebet. Lan sira panuwun. Mergo kabeh para wedrah sarujuk kanthi cara bedamen, sira budhalo temonana kadangmu Pamekasan. Yen kudu dirembug kanthi cara aris, waton siji. Aja ndadekake peperangan apa meneh ana pangorbanan. Nuwun pamit tambahi pangestu. Pangestu para bojo rahayu sing ati-ati nggih karep. Panuwun sing Pamit ati-ati tambahi pangestu. Banyu milih pangestune wong tuwa sing ati-ati. Tambahi pangestu. Ya. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Benar hati-hati. Sang hati-hati kowe. Darap Pamekasan. Ada dongane wong tuwa. Oke, tunggu aku. Oke, Sang. Sing jaluk donga aku tak kowe. Wah, kowe. Yo mate kok. Ayo. Iki jane sing pekok murite ta gurune. Pinter kabeh. Kang, tawane jopo, terokno ya, Cung. Sun matek ajiku alas kobar. Sun matek ajiku alas kobar. Sikil pitik jenenge cakar. Sikil pitik jenenge cakar. Ngarep omah jenenge latar.
Ngarep omah jenenge Latar. Masjid cilik jenenge Langgar. Masjid cilik jenenge Langgar. Ngombe daegon. Mesti modyan. Hop, sia. Hop, sia. Hop, sia. Es, tinggal ya. Kelomoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Wonosalam, seliramu tak keparengake nglumpukake para prajurit pirang mregodo nderekake budale kula. Kados mekaten. Nomo Sunan Kalijaga. Assalamualaikum. Nggih, paring. Mongso gorong kawontenan mriku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.